Tusuk 17.000, walah 200 tusuk. Alhamdulillah. Rezeki alhamdulillah nih tutuk gongku. Alhamdulillah untuk 200. Jajalin nah. Iwak no. Gak krungu. Lah jadina iwak ngene. Hei, kok gendong iwak lagi ngerti atau aku kowe? Lah ngono lho. Pinik ngarani apa ngene iki? Padha ayam goreng. Ya Allah raine diundut-undut kok ngono ke piye? Dagangan ngono ke piye? Ya Allah. Wes Bu susu